drama modern berjudul Pendakian. Kula dados peran utama. Kula Bagas sebagai konco peran utama. Kula Salwa sebagai teman. Kula Joko dia Kula Rupiah dados Kula Aude dados konco. Kula Nayara dados ibu peran utama. Ing dina Sabtu ana sekumpulan para remaja kumpul ing pos kami. Lagi bahas liburan amarga bosen ning omah. Pas perayaan. Bosen rek lampu. Ya boleh, gak kiai. Gas. Yakin dah, gas. Apa saya? Yakin. Wes, bambu apa merapi enak ya? Merapi. Sumpah merapi. Kamu? Oke. Wes, ini dino minggu ya, gas ya, langsung ya. Gas. Oke. Posisi wis padha kumpul ing pintu masuk. Wes, aman kita mah. Tapi sakjane aku grogi jeneng tuwaku. Halas terobos sae. Apa aman? Mas, ya saya seneng kan. Posisi ing puncak gunung. Apaan enggak sih? Sebelum sore. Yes, saya. Wis santai lah kok aku pikir. Kau yakin gas? Kau nak aku gas? Kau nak apa ya? Apa? Tahu. Sekte walau Saya. Boleh. Saya boleh. Madakan geni merambat menyang kabehing wit amarga geni saka putung rokok wau. Waduh, macam-macam ini piye? Rasanya bergudang ini. Secara kondusif, kabeh melayu nyelametake diri. Sisi wis dislametake tim SAR lan menehi kabar duka menyang keluarga. Bu, Nggih, terima Bu. Bu, tadi ngomong Bu. menapa nak? Alhamdulillah Bu, kalau niku selamat tekan kebakaran gunung Bu. Tapi rencana kula Bu, Cacang bapak kenapa? boten selamat Bu, rencana kula Bu. Astagfirullahaladzim, kita nilai banyak majimu. Rek, sepurane sampai gara-gara aku. Coba lek